Langsung dimulai ri ase mas eh, serasa aku intro ina itu kesuwen. Nah, iki aku nganggo sin witerno putih sing cair. Tadi aku ora nganggo minyak yo. Aku soalnya nganggo minyak iki ora seneng. Luwih senenge nganggo sin wit sing cair. Nek nganggo minyak iki dadi piye ngono ning rai kuwi. Nah, iki bagi aku nganggo ni sin wit meneh, sin wit no ireng. Dadi ora nganggo bidih yo. Nganggo sin wit no ireng. Iki jane kleru iki. Aku kudune iki mulaine saka irung sih. Tapi lali. Nah, ya to. Lagi aku mulai saka irung sih, gen simetris. Soalnya nek saka alis iki sok dong aku ra simetris gitu loh. Aku luwih seneng iki saka irung. Oke, sebelumnya itu ya, aku minta kritikan lagi ya. Ini Mas, iki kudune ini Mas, ora ngono. Wah, langsung komentar wae. Atau mungkin ada saran-saran Mas koyone dikai iki luwe HP gitu. Ora apa-apa. Nanti bisa dicoba. Kalau memang itu bagus ya, apa salahnya ya toh? Justru aku malah seneng gitu loh ketika kalian memberikan aku saran yang baik gitu. Kudune ngene. Nah, iya nanti bisa dicoba gitu ya. Terus pergi kita mulai dari alis. Nah, iki adalah hal yang menarik cah. Alis ketek karo alis cakil beda. Nek cakil kuwi luwih ning garis lurus mendhuwur koyo mangkono Mas. Kuwi sak pengalamanku ngono. Tapi saiki yo akeh sih sing apa mas-masku do nyakil alis yo koyo ketek. Tapi yo wangun-wangun wae yo. Mungkin cak-cakane dhewe-dhewe ae cak. Kayak ngono. Tapi sak ngertiku pakeme koyo mangkono. Nek tak perhatikan. Ketek kuwi luwih identik ning nggon mlungker-mlungker gitu lho alis iki. Alise mlungker. Nek cakil ning nggon garis-garis lurus. Ngono kuwi gen terlihat sadis Mas. Nah, ning ngon kene. Ning kene yo jane aku eksperimen meneh. Iki alise iki tak gawe luru kaya mangkono Mas. Terus bargi iki nganggo bawah mata iki biasa, terus bargi nganggo godhek. Sebenarnya iki godheke opsional ya. Soalnya gue bakal ya ketutup karo cangkeman to. Tapi lebih apike iki tak kei cangkeman congop. Jadi lebih ketok gitu. Sing congop-congopan ngono kae lho. Lah iki nek gawe sing mlungker-mlungker kuwi alon-alon wae. Alon-alon wae, sing penting rapi ya toh. Alon, wae. Penting dadi penting rapi gitu. Rasa kesusu, sabar ya toh. Kayak aku kira sabar. Lagi, yuk alon-alon. Nah, terus kini game melungker-melungker ini yo. Ii sawan ki. Aku suwe ranyur itu tadi kayak tangannya kaku dulu. Jadi nggak ingin ini mikir tanganku gitu. Tadi ini dapat terapi lagi lo. Set. terus baru gue tambahi garis meneh ya toh. Kenora ketok kosong banget. Dikai garis kui. Jadi koyo saka moto ning motif ki nyambung gitu lho ceritane ki meh ngono. Ceritane meh ngono, dadi gen nyambung nek di sawang. Nah, terus bar ki tinggal iki sesi yang sangat deg-degan iki jane. Madake. Wah. Mesti ki karo tengen ki beda. Yo ora iso padha jenenge tangane to. Ngelukis rai karo ngelukis kanvas ki beda. Dadi yo nek kon madake 100% yo ora iso, tetep beda. Wis bar kuwi nganggo iki. Laler menclok iki yo kreasi Mas ayo. Dadi pakeme iki jane ora ngene iki. Iki kreasinan. Terus ojo lali nganggo apa kuwi? Irung, bolongan irung.
bolongan ireng kan sangat lali. Nah, terus bar kuwi tinggal gradasi. Kudune gradasi niki sebelum dicorek yo. Aku lali. Kudune digradasi sik nembe dicoreki. Nah, iki kuwale. Aja dicontoh ya Mas ya. Tinggal kita gradasi sithik-sithik. Nah, rada angel ya an. Wis, terus bar kuwi hasilnya jadinya seperti ini Mas ya. Monggo.